Mbak Prige. Jangan lupa like, subscribe, dan komen yang baik-baik ya. Ya. Semuanya panjang umur. Monggo, terima kasih. Mangkono wijling mangandiku pengen dereng kawiyos wisan. Karo kain jadul entok. Nah, ini cantik ini, Mbak. Ya. Jangan di langit kawat-kawat Etol liring sanging samawe gandrung Endorong banyu Kulo semar Dakang ladi Sangyang Batari Sri Ye Go Tindak anut kertanya itu Jumangai suwe deweng itu Ayo, ndak nganti budal dina iki monggo kula dherekaken Raden. Pertapan lumbung silayu sinamaya palenggah nanggi begawan gembung lan posira ngajeni lenggah anggra laras nampi dateng parak-parak yang lutoro parak buni lompok soko mangkono wijling mangandiku pengen dereng kawiyos wisan. Tiket, penggemar. Aduh, Biko. Mas.
Udah. Makasih Mas Ivan, Owen. Ayo, iya. Dorong coba kan. Saya sampai mingguan kok. Pokok-pokok irita Bu. Lagi buat sampai boro-boro. Gampang kok. Gak mengano. Kandel ki njaluk sama. Nggih. Lintang Kairo. Lintang. Nah, ini cantik ini, Mbak. Iya. Senyumnya. Terima kasih. Mbak Prike. Jangan lupa like, subscribe, dan komen yang baik-baik ya. Ya. Semuanya panjang umur. Monggo, terima kasih. Lokasi di Malang, guys. Ngomong dari opo, ngelok sopo. Mulane aku prakol ngene, jalaran aku tilik karo kowe. Kaping pindhone aku tinangisan Sanjang Batari Sri. Batari Sri, yo. Waktu ini Batari Sri ono ngendi? Wis tak boyong ana ing ujul gribik. Lah. Mung sang kuyang tumindakmu. Aja tok bacotake. Tinimbang kowe nopo ngaredan balekno Batari Sri ana tanah Jawa. Ora Tang channel iki. ora balek iki. Batari Sri Batari Batari Sri. Halo Pak Gareng. Mbak Winong. Pak Jaluk kayu jadul entuk ora jenenge yen nganti kowe nggawa kayu jadul pun malah ngeman marang keselamatanmu. Walah dalah. Ing atas ana anak arep rabi kok kowe ora nyengkuyung. Kowe iki wong tuwa apa? Aku apa mentas dhewe. Tak rewangi aku rabi, ragat-ragat dhewe. Rekoso tak tambangi dhewe. Kowe mung kare mengestoni kok abot temen. Ora mau berban. Aku njaluk anakku kok. Gandeng kowe ora mengestoni anak sing arep rabi, sing gedhe anak oramu. Aku yo ora iso ngurmati kowe. Carane aku ngurmati kowe yo tak dalem iki. Wong tuwa ora apa. Anak ora belum dialang lagi. Tak bedol kayu jati ulu. Mana Mbak temennya tadi? Enggak terakhir. Wah, iki kayune. Wah.
Tapi garis nah guys. Pak sini Pak. Semoga selamat sampai tujuan Bang Nong ya. Iya. Guys. Tadi kalau itu baik.